Kami sehat ya Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah jan ceria-ceria saestu. Menika saking pundi kemawon? Kota Gede. Jatimulyo. Manya-manya. Prenggan nggih, Prenggan Purbayan. Nggih, matur nuwun sanget. Sesarengan kalian Jenggleng Monosuko Adi TV wonten ing wekdal menika, nggih. Pokoke bakune sehat waras, nggih. Nah. Jenggleng Monosuko Adi TV menika ugi makaryo sesarengan kalian Hanum Rais Foundation dan Umat Center. Nggih, tepuk tangan. Kula badhe ngaturaken sekar sinom menika kintunan yasanipun Bapak Muklas Tabes Hidayat. Menika anu dwija wonten ing SMKI Ngayogyakarta Adiningrat. Nuwun sewu nggih. Kemrung sungno raprayoga ditaliti sing permati aja keton ing pungkurnya bener apa ora susu selak bati akhire mung dadi sekokonan garungo kake. Se. Niki perlu ditelesih nggih. Nggih nyekar sinom dipun jenglengaken menika. Kok ya ana tumurun widodari. Widodari itu apa? Widodari itu semacam gedang goreng. Oh. Jadi aku widodari tuh maksudnya aku legi ya. Manis kayak gedang goreng. Iya, manis dan legit. Manis dan legit. Oh, nggih, berarti niki ibu-ibu widodari kados gedang goreng. Wah. Iki mana Mbak Elisa? Mine nopo?
tembangnya niki wo namine nopo? Oh, tembang ini namanya Sinom ya. Oh, Sainem. Sainem. Sainem kuwi wong lor desa kuwi Sainem. Apa tuh sing bener Sinom? Sinom. Sinom di Genjeleng. Kak deng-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 
ono ganjel to, ganjel to, ngono kae lho. Aku kan yo anu belajar ngaten Pak, apa dalijo aja ngertos nami, nami-nami gending napa dene mau coba. Oh, mau niku coba menjanji. Menjanji apa? Menyanyi. Menyanyi. Mau copat ya. Sainen. Sainen. Sinom. Jenggeleng. Sinom itu namanya. Iya, sinom. Sinom jenggeleng. Oh. Sinom jenggeleng. Jenggeleng. Nah, oh. Sinom itu... Jane tegese sinom iku piye? Apa? Tegese... Tegese sinom iku piye, iku jenise karepe kan macem-macem onten pocung, onten megatru, onten dendanggu, gendis. Iya, ning nek aku kira-kira nek omongan karo kowe suwe-suwe aku iso mules iki wetengku. Ampun mules lah. Tegese, tegese. Kuwi tegese to, artine. Ya, artine. Oh. Sinom itu artinya, ya. Sinom itu daun asam yang muda. Oh, daun asam? Asam. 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 Sing nom. Asam yang itu, asam yang coklat itu kan? Ya, yang. Oh, yang, muda yang, ya, Bu. Oh. Asam yang kecut. Oh, kecut. Nek nomi kecut. Kecut. Wis ben sisan. Nek tua lagi. Nek tua lagi, nek ketuanen. Apa? Nek. Oh, sinom asem kecut, gula. Iya, ya, asem kecut, gula, lagi. Dali aku. Dali jom rengut. Aku. Elisa. Gini apa ya? Elisa. Kegi. Kegi itu gumun artinya. Oh iya gumun. Kamu aslinya dari mana toh dulu? Aku ke saking sako apa saking? Saking. Eh, saking. Saking. Saking iku soko, seko. Oh, iya. Soko. Saking. Saking. Soko toli-toli. Kale lambelu tapi kete Jawa, kete ning Jawa. Se, iki bingung nah aku. Saking teli-teli. Toli-toli. Oh, toli-toli. Telata wonten Sulawesi Tengah. Oh, Sulawesi Tengah. Terus kecamatane kabupaten? Nggih niku toli-toli. Toli-toli ya. Pas ibu Eseko Lambelu. Lambelu. Lambelu dhewe. Kula ditangleti, kula pun matur salah. Masa wae Lambelu, Lambelu. Lambelu itu nama apa? Panggen telatah. Pager. Panggenan telatah. Oh, panggenan. Ah, bener lho, ibu langsung ngertos kok padahal ijuk lama sih, Pak. Itu lho, Mas. Oh iya, jadi kamu dari Sulawesi oh, tadi oh, ya. Terus aku neng Jawa, gede Jawa, neng Jawa. Gedek? Gede, gede. Oh, gede. Gede, rosa. Gede. Terus sinau. Nah, kanjeng kula niku nggih carane mangan sego Jawa, ngombe ya banyu Jawa. Oh, mangan mangan Jawa. Gula Jawa. Gula Jawa. Nah, dadi aku ya kudu sinau budaya Jawa. Bagus. Pak Delijo. Ah, ini namanya Elisa Orarus. Orarus. Sabar. Orcharus Alaso. Elisa Orcharus Alaso. Wah, Raurus las. Ala Raurus. Ah, wis pokoknya ngono kuwi wae. Elisa Orcharus Alaso. Nggih. Ah, wis aku. Kula niku tebi-tebi ten mriki nggih niku ajeng sinau wong kondang ngaten nggih. Sinau ning Padepokan Manasuka. Padepokan Manasuka niku kan kondang kaloka. Saget membudoyo, mana cari budoyo. Kondang kaluko saget membudoya.
Di Padepokan Monosuko engko awakmu iso sinau apa wae. Lah niku kura remen. Bab basa Jawa, bab kesenian, joget. Nek joget ge saged. Joget iso. Tulu tande. Kula mboten saged. Niku unik napa ulop-ulop. Ulap-ulap. Eh, ngene iki ulap-ulap. Iki tanjak. Tanjak piye? Tanjak. Ngene iki ngiting. Ini apa ngiting? Ngiting, heeh. Ngene iki. Gini apa? Gini. Itu kanker. Kanker. Niki napa niki ngaten iki? Ini kok gembelet ta, Bu? Apa iki? Ki apa? Ngene iki lho. Apa? Kowe ketok wis mules banget ngono apa piye? Nenek mburi ya, tak terke nenek mburi kono. Es Elisa. Bakune aku seneng we sinau masalah apa kabudayan Jawa. Yo joget yo. Napa-napa. Tembang yo, apa utang piutang apa piye. Nek utang piutang barang. Wes iso ngo. Yo aku tak belajar yo Pak Tenriki. Ya. Dalam hidup itu laku sak pecak tindak sejangkah istilahnya. Jadi setiap langkahmu itu akan menentukan masa depanmu. Laku sabeca bala apa? Laku sabeca tidak sabaja. Jadi nek ora iso numpak beca, numpak bajae. Laku sabeca. Laku sabeca lampah sejangkah. Lampah sejangkah. Oh iya, tak wiling-wiling. Sing hati-hati. Ya, yes, siap pada Alijo. Mungkin kita belajarkan di temen. Temen. Saya mules aku. Ampun ngaten wong belajar duwi cok guru aku. Iya. Iki mergo Pak Bayan kan lagi ngayahi tugas ada acara penerimaan penghargaan karo Pak Lurah. Oh ngaten. Nah, mula aku kudu ngreksa iki Pondok Monosuko ya ta, Padepokan Monosuko. Lah iki aku tak resir-resir ning mburi sih. Ya. Nggih padahal dicoba tujuan mengke kula belajar malih. Lanwan tak kira ki sapa no swara tanpa rupa basan gede basan meteko gede banget sik kok ora penak to ana swara tanpa rupa iki jurak lanwan lanwan ditawange basan teko gede banget. Lah ya gedhe wong nganu. Niki kula iki masa pertumbuhan sak niki. Oh. Kok ngerti ya? Biasane ngono badhok-badhok e mangem aja. Apa tuh katanya? Apa enggak tahu aku namanya? Apa? Ngene. Dalam rangka apa kok lagi tumben dene? Iki dalam rangka belajar pong apa? Aku rene iki saiki aku rak bisnis anyar. Weh, ayo kan kowe wis terkenal mesti nggawa-nggawa apa, sok mendring barang. Ha nggih. Nek mendring parabot nggih. Parabot. Saiki gawananmu apa? Lho. Aku saiki bisnisku maklar mobil. Weh. Kelasnya rada munggah aku lagi butuh mobil. Mulan dredeg nek diterak. Ora iki aku iki mergane seneng aku iki ketemu golek-golek ngono lho lagi pengen apa? Apa kendaraan? Kendaraan. Mbak Elisa kan agek robak. Naik daun. Butuh nek, aku. Butuh nek nanti-nanti meng mlaku wis ra kelas lho. Kudu setang bunder. Setang bunder. Paling ora cekelane ngene. Gilingan pari. Ya mobil toh Mas, maksudnya gilingan pari toh. Iki mobilnya lengkap. Mobil bekas gelem? Ya. Ya gak, ya kaya ngopo dulu, kaya ngopo disek. Bekas kembruan wit. Lho nek gelem. Lho sing nganu e terjangkau kok ya. Aja toh, ya sing apik. Aku ya pengen golek mobil abang kok ya ngerti nek aku nah, mobil abang ya. Iki mobil terbaru. Setir nang kiwa, rime nang tengen. Lho. Dadi nek nyetir ngene.
mobil ya setir setir neng tengen kok setir neng kiwa. Iki anyar iki model anyar. Oh canggih berarti. Canggih. Iki layar sentuh gerune. Oh, nganggo ngene. Mlo touch screen. Kok iso touch screen? Lah iya arep nendi ngono misale. Giwangan menyet tit. Bablas. Tekan giwangan. Wonosari. Ayo giwangan canggih iki iki. Ye. Tenan, tapi regane piro? 120. Wis. 120. Geneh no. Hai larang Mas aku yo entap. Aku mbok naik dauno iki kan piyeku akeh ning mung mbok setetek titik ngono. Apa? Sik to. Ah, aku naik Jawa tuh ro ini apa ya bundet aku tuh. Bundet. Jadi aku punyanya duit tuh yo enggak pak rakeh ngono lo. Wah, iki tapi nek soal rego ke aku 120 kuwi. 120. Jare iki nego tipis. Lah yo tipis so kae iki ora iso njur tipis banget. Upama lo iki. Upama 90 ngono piye? Lah mung ngenyang kok kekendelen. Tipis. Lek kendel ya 30 aku jaluke ta. Tipis kuwi. 90 ya. Iki ayu ning kok etung-etungane rada ra cetro to iki. Iki 120 adoh banget no. Ya ora lah 90 ngono nek gelem tak jupuk iki langsung. Nek aku ora gelem. Ya piye carane lah 90 ya. Wah. Iki pokoke 5 ne apa 10 kurangnya piro nek 90 30 e golek ana dhewe ngono. Mosok bakul malah rugi kepiye? Pokoke regane iki iki. Ha iki terbaru e. Terbaru. Terbaru. Ya piye lah aku ana dhuwit 90 napa jenengan urunan Bu nambah iki ya. Kepiye to kok maser kileran iki lho. Lah kan gue kebutuhan bersama ngono lho. Lah iya. Iki kowe ki arep tuku mobil ora arep tilik wong loro. Kok kabeh ditarik iki lho. Karepku yo 90 ya. Iki nek kowe ora gelem 120 iki, iki sing ngarepe akeh lho. Akeh sing pengin. Akeh, iki lagi ini iki. Wiyogo-wiyogoe dok pesen nih. Dok gelem iki kok ngene iki mobil 120. Mbok kompak sithik. Kandhani 90 malah payu. Wah, ning aku rugi. Waloh, rugi piye? Aku nek ya. Wong 120 dinyang 90 aku iki nek ngene iki jenenge kaya pemain badminton aku. Kok iso? Rugi Hartono nek ngene iki. Ora ngono, ora nek rugi 90 engko malah ndang payu, ndang gadi, malah mangane ra payu-payu. Wah, jan piye ya iki ya. Paning ora iso, tetep ora iso lah bakul iki kudu dhewe pendiriane. Dumeh sing nyang aja njur tak keke, tidak bisu. Bisa. Bisa. Ngono kuwi lho. Tenan ra iso. Ora iso. Ya wes. Eh, aku njaluk sang kulo sang kulo kok. Thank you.
kaya ngono aku nganggo katrok mau. Lah iya ta? Ampok. Lah sing ngendang api eh kaya ngono. Bocah-bocah ya Trengginas trampil aku njur nyakil. Tak bisa padok ke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah ing dinten menika kula saged pinanggih kalian panjenengan nggih. Bapak Ibu, waduh jan ketok le. Cahayanya seminar. Seminar. Wo. Metu. Kurang ajar iki. Ngenyek kalih kula aku joget ngene-ngene njur dake wae ngira ya. Mengina ya. Jenengmu sapa ta? Alex. Hah? Alex. Rupane kok ngono Alex. Alex. Alek kok Bardi kok ya. Wah, jan remen sangat ya meresani jenggleng Monosuko ya. Mangke kanca-kanca kadang-kadang sederek-sederek ponjak meresani ingkang anu menapa mangke wulan ngajeng kok wulan ngajeng sih minggu-minggunah ya le ya. Minggunah ya menika. Sesuk nggone iki dijembarke le. Ya ra. Matur karo Mbak Hanung. Ono dijembarke kamera ning jaba. Mesake lho, kameramen ki karo kowe malah penak kowe lho Le. Iso lungguh ya ta? Le nyambut gawe iso lungguh tur biak padang nek kae kameramen nginjen wae. Wen dhisik ibune tak ra ngerti. Ibune dhisik bobote kuwi tukang injeni gedhek. Tapi wah jan wis. Iki sesek matur karo Mbak Anung ditata sing apik ya Le ya. Wis tarian ana. Ya ta, kesenian apa-apa ana ning padepokane Mbak Anung iki wah jan. Gek piyayine iki nyah-nyoh. Sak sok. Padha karo aku. Kok klebus? Tegese niku nek kaya kula niku sok ana sok ora ngoten. Ki. Sapa kae? Sapa? Bae anakmu wis wayahe mimi mbok e. Iya Rene iki selak kenceng wae. Kesel sih, kesel. Ini kaya nggon album kasete Mbak Yati nih kan lho. Nggon album kasete Bu Yati kan ngoten lho lagu nih. Mbak Sinana tuloh. Aku njaluk dinikahke. Budi kau ikut kaset nih kok. Karo sopong. Yati pasak kaya toh? Iya. Rak kenal ya oh, aku. Oh, kumang saku. Oh, ikut kaset ke lho. Rak Budi Yati kalau nonton kaset ya. Coba. Karo sopong. Duh, ini kan merasa sakit. Berarti itu kagungan kasetnya kabeh ya Rian ya Bu. Yo kagungan toh ya. Coba swantan sih kaya mbien Nora. Karo sopong.
sedap, putan. Radin driver sedek ya. Bon. Sing kene ya le. Bon. Kene iki ya. Alah kok ngendi-endi drewes kabeh. Ngomah kula ora duwe kaya ngoten. Sapa tali. Ya. Sing penting ana nyawane. Oke. Caipeng ya. Iki dadakan rasa latihan kaya ngopo? Ya kok karawitan mono suka. Soalnya kita tidak ada di rundown ki lagu ini ra ono. Nah, dadakan. Ojo dongi sen-sen ke Mbak Hanum. Pokoke nganti kleru dana ora cair. Yo, asik. Asik. Yo. Anakmu wis gedhe ana perawan mbok coba takokno toleh piye mbok ketahan abang ketane abang dihancuri kelapa parutan terus piye toleh iya mbok Allah lo paling penting gawean. Jadi mau ngarep rabi ini gampang nih kudu cekel gawean. Lelah iya ngono. Mulanya ini kudu tanggung jawab. Mulanya kok konco-koncoku ya gue kurang ngomong si rabi baru untuk gawean ya mbok. Hah? Kurang untuk gawean kape? Alah nek kayo untuk bujuh sih gaweannya kari. Oh beto anak si mbok ya. Hah? Anak jane bener caca. Tapi pun. Ala nek urung duwe bojo kok nyambut gawe. Mm-hmm. Sing nampani kayane sapa? Ya ta. Oh. Bener. Dadi jenenge rabi dhisik. Heeh. Agi nyambut gawe. Nek riyen simbok riyen rabi dhisik napa anu apa jenenge apa nyambut gawe dhisik? Ketok ya aku dhisik iki nganu. Pon, aku pengen nyetir-nyetir ta ditakke nang kene. Isin aku ora tak ditakke nang kene. Aku kawin muda kok dhisik. Aduh simbok penting kawinan aku ini mbok wis bacot rata aduh simbok ra bisa turu awan wengi mbok pengen ketemu sedap kena ngopo awan wengi pengen ketemu mbok. Ngapa? Mergone acara Jenggleng Monosuko Adi TV menu kan acara anyar. Tapi alhamdulillah mbok, ratingnya apik, penonton angger rawuh rene menika seneng sedoyo. Nah, seperti pada hari ini menika dipun rawuhi saking warga Jatimulyo Tegalrejo Yogyakarta. Matur nuwun rawuhipun. Ibu sehat nggih? Alhamdulillah. Setunggal malih wonten rombongan pemirsa warga Rogoyudan Melati Sleman. Matur nuwun. Seragam setunggal malih warga Kelurahan Pringgan dan Purbayan Kota Gede Yogyakarta. Aduh, dangu mboten sowan mriko. Matur nuwun nggih, Bu. Sehat ya ampun. Kula riyen sering sowan mriko nggih. Rian menikah kota gede, saat ini pun cilat apa tetap gede? Tetap gede? Terus ngeten mbok, ngatur ke matur nuwun. Wonten konco kulo, yo kang masku, yo bapakku, yo omku. Pak Jatmiko matur nuwun sangat. Karena beliau rombongan bis, pirang-pirang bis, sudah ditekan kini karena beliau. Matur nuwun Pak Jatmiko.
Nah, keleresan Pak, nggih, Pak Jatmiko menika caleg provinsi Dapil Kota Yogyakarta. Matur nuwun Pak Jatmiko. Juga dipun nuwun Pak Jatmiko nggih, menjang menapa nimbali Jenggrang Manasuka, Pak. Budhe iki urung pirsa to. Niki ki Mbak Hanum sudah punya rencana. Sesuk niku acara Jenggling Manasuka menika akan hadir di 4 kabupaten 1 kota sedaya dipun hadiri. Wow! Alun-alun lapangan nggo pentas awake dhewe. Mbak simbok awet nom ya, aja tuwek-tuwek ya men melu terus ya. Nanti dulu. Apa? Arep tuwa kene aku sesuk melu apa ora? Yo. Tetep ya melu to. Lah sesuk nek simbok mboten melu sapa sing menek klopo? Anu, sapa sing kok gayengke suasana? Aku ora menek klopo ya. Tukang golek mlinjur pasti mlinjur. Juga ada menika dari caleg DPRD Kota Yogyakarta Dapil 3 Mbak Erina. Matur nuwun Mbak Erina Dewi, terima kasih. Terus Mbak nuwun Mbak Erina. Enggak ngajeng menika. Terus yang sampingnya Mbok, yang sampingnya menika caleg DPRD Kota Yogyakarta tapi Dapil 5 Mas Arief Widodo Setiawan. Matur nuwun Masku. Semoga sukses bersama kita semuanya dan tetap amanah biar barokah. Amin. Ing cetha ayem tentrem bagya mulya nggih. Nggih sami-sami kula nggih caleg. Caleg penisilin. Beda kuwi. Wis salep. Napa oh, caleg calon legislatif mewakili rakyat nantinya. Coba sebut terus ki. Ora gampang. Coba. Aku gawake ki poras. Iya, tenang wae. Kok tak jalan ki kota gede tenang wae. Ora gampang wong bebojoan. Asik, kanca tepuk tangan. Kudu bisa. Ae. Ya. Dirasani ya Mbok. Siapa sih ngerasani? Ibu-ibu sih pojok kono bisik-bisik sandingi. Bu Yati ki asih seksi ya apa sepuh ngono lho. Jare masih seksi lho. Matur nuwun Ibu. Alah kemayu. Matur nuwun tegese aku dilem apa mau seksi. Seksi cantik. Mila panjen mriki seksi. Nang menika medeni. Ngaten lho. Matur nuwun. Ora trimo mangan Ibu. Ora awet nang. Bu, kula le sowan mriki, niku ajeng ngelingke jenengan. Apa? Kok kabare jenengan ki arep mundhut mobil gone Mas Pur ki tenan po? Walah kuwi to iya. Oh. Iya panjen, mengering kurang sedithik. Nuwun sewu radi ge sampeyan mriki, ora kleru to arep mundhut mobil ki. Kleru rek sapa? Kok kleru rek sapa? Budhe rak ya nuwun sewu nggih, budhe wis sepuh. Hei. Aku dunekke sepuh mo, dunekke tuwa mo. Terus senior. Oh. Nggih, ngeten lho. Nggih, ngeten. Ngeten. Kula pinangka anak, pinangka prunan, pinangka sedulur sing cerak karo Bu Yati mung ngelingke. Yuswa pun mboten nem malih. Mbok ora usah kemayu numpak mobil sing aneh-aneh. Wong nyopir ya ora iso lho. Nanti kaya iso nyopir arep tuku mobil barang. Astagfirullahaladzim. Ya Allah, nyuwun pangapura. Kok isih ana nom-noman sing penemune cethek kaya ngono. Lho kula ki perhati ama diklerokne. Ya kleru. Arep aku wis tuwa ning aku semangatku muda. Apa kleru? Nggih mboten kleru ning maksud iku ora usah ngasto kendaraan sing aneh-aneh. Ora usah sida mundhut mobil wong nyopir ya ora iso. Kowe ora ngerti to? Arep ora iso nyopir? Ya ta, engko aku foto diselen ngono kan ketek kaya. Mongko aku nganggo topi kae, njur nganggo katok sing nepit kae lho.
speed, ya toh. Mesti anu kok penonton sing do nonton fotone, wah ada kura-kura. Lah ketutupan topi ra ketok. Lah iya noni, ya ora apa-apa. Pokoke aku semangat pokoke kudu kura-kura naik mobil. Apa tuh? Biar tuan yang penting centil. Ya. Neng ngeten, ngeten. Kula kok ora arep nyaru, kula kok ora arep le nyaru bubus. Cata dong, ngenake aku dinekke centil kok. Guyu. Kok iso rembukan kene kok? Kula ki ora arep nyaru bubus. Kula arep istilahe nganggo-nanggoni utawa apa ya? Ngagok-agoki arep mundut mobil ora mung pesenku siji. Mung pesenku siji. Apa? Le rembukan karo Mas Pur to? Ngati-ati. Bocah nih kocok esok dele sore tempe. Lho engko nek nganti budhe kapusan aja seneng utok... cubriya karo wong. Lho ngono wong ki ora mesti kadang-kadang bentuke apik nganggo pakaian dimes ning ngendi kok abang muni ijo-ijo muni kuning. Ning karepa kaya sipur kae coba ketok wong meragukan. Aja dipercaya. Lho kok piye ta iki? Pengin ngalem apa pripane? Aja. Monane yen kita aja disepalake to. Mas Pur niku cuk kadang wong iki ya esuk dele sore tempe dados nuwun sewu. Mung pesanku ya nek wis niat mantep ati arep undut mobil monggo wong duwit-duwite Bu Yati ki ambak gitu. Sing penting ngati-ati rembukane. Pun ngoten mawon kula tak teruske gawean arep tuku karepmu ora tuku ya karepmu oleh repot repot. Aja. Apa? Aku coba tinggal, aku malu. Alah, nok kintil. Ngapa lho wong? Gendeng. Alah, jaluk digandeng. Duh, yo, bola bali yo. Ibu sedanipun. Nggih, sehat sedanten nggih. Sehat alhamdulillah. Mboten nanten sing sakit to? Mboten nanten alhamdulillah. Sing sakit ming dompete mesti. Niki kula badhe nyanyi cocok napa mboten? Lagune napa? Waduh, manuk. Kok manuk lho, Jek. Nggih, nyuwun janjine piye? Ya. Nggih. Jengbleng ngono suka. Yeah.
lagune sakit napa mboten, Bu? Mboten. Mengge mersani nggih YouTube mawon. Yen apa tu prasaja Sawang saka kadowan lho, suarane sarwa-sarwi neng semakin ngati. Alah, jenengan kok ngalem mboten ngoten iku. Lho nggih tenan kok. Olehku ngelem ki pancen tenan panjenengan leh ngolah swara, nggih panjenengan ih ampun saya bangga pokoknya duwe murid ning Sanggar Mono Sukom niko kula. Kula iki nembe enggal wonten mriki Mbak Anu, mbok pilih kula nderek-nderek gladen. Nggih, nggih. Nggih, kula asinipun Boyolali. Nggih, nggih. Mbok pilih kula wangsul wonten mriku saged migunani kagem masyarakat Boyolali. Nggih, nggih, nggih. Nggih kadosa panjenengan sak sedaya niki nggih para pangrawit yoga menika nggih napa melakukan apa yang mereka bisa ya, yang disebut dengan perjuangan sing iso nabuh gamelan yo ngrawit sing nyinden ayu suarane yo api yo sak piturute ngono yo Mbak Atikah niki saged niki melestarikan budaya Jawa betul betul Mbak tak kandhani to pripun iki engko sedilit meneh persegi ki arep teko Mas persegi persegi ku iki jare aku pokoknya wis karo dek iki wis ana rembugan. Insyaallah aku arep ngadani ana operasional nggo Sanggar Mono Suko ning kene. Si persegi niku piyayi napa? Ha ya wah. Persegi lah niku nama orang. Nama orang emangnya Nik... janjaran genjang. Ya wong jeneng. Niku pripun kok? Ya niku ana elips apa janjaran genjang kok jenenge iki persegi ngoten. Nggih jenenge kota ya kaya Bogor. Oh lajeng. Bogor. Nggih, kuwi iki pokoke aku kuwi wis rembugan ning BA, insyaallah Sanggar Mono Suko ki engko ana pengadaan operasional. Dadine dienggo ngeter-ngeterke para sinden jenengan nek ana acara-acara ki nganggo kuwi. Ha iki engko ngene aku njaluk tulung, Mbak. Iki wis tak siapke kabeh. Wis tak siapke? Pirantine. Piranti karo duite leh nggo tuku kuwi. Berarti tak siapke mipek berarti. Pokok men wis tak siapke duite. Nggih. Tulung jupukno duite nganggo surat kuasa kabeh jupuk sik ya. Kula niki saiki nek ATM. Lah ning ATM mosok ning pasar. Nggih. ATM. Kuwi wis tak siapke ning kono karo surat kuasane jupukan kok sedhit meneh persegi teko. Oh nggih nggih. Kedasane iki. Saiki soalnya iki transaksine kudu saiki nek jarene nek ora saiki engko dijupuk wong liya. Lah nggih. Berarti kula sak bijal sak menika. Ati-ati Mbak Tika okay, yo. Siap tulung yo. Tulung yo, Nduk. Nggih. Nuwun Mbak Anu. Nuwun nuwun nggih. Nggih, assalamualaikum. Mbak Elisa. Okay. Mbak Elisa, suwe-suwe nek ngomong kali jenengan niku, ilatku setruk. Aduh, ampun iki ki lho mawon sing ilate rada ngaten niku. Panjenengan ampun nggih. Jan, piye-piye Mbak Elisa anu, niki penting-penting penting, niki wonten penting. Penting, penting. Jek kula niku ajeng nyuwun tulung panjenengan Mbak Anu, ndak do seksi. Kula niku ajeng padha. Seksi? Kula mboten seksi kula. Klambiku koyo ngene kok. Seksi. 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 Seksi dadi seksi nggih. Nggih, menika kula ajeng mendet. Mbok kula ente. Alah, napa to mundut, mundut. Ajeng mundut. Ajeng tumbas, mbak. Tumbas ten tumbas. Silane gede. Nek tumbas niku disaisa nggih. Oh, nggih, tumbas niku nggih mundut. Mendet mengke wonten lah barang gede banget. Barang gede banget. Nggih, niki make lare pun ajeng. Kula dadi seksine. Nggih. Niki ajeng transaksi jenengan. Nggih. Pas kula nggih. Panjenengan. Kula nggih ajeng tumbas sesuatu. Pas pokoke men
kejutan dienggo sanggar Monosuko. Mungkin jenengan nih pas nembang wah siap ning dindi ki nganggo niki operasional. Oh, sae sae. Jenengan nggih pas bali dadi saksi kula. Nggih ngiras pantes e kalian nggih. Nggih, bareng-bareng sesan. Nggih, dadi pokok men ten mriki mawon to niki. Nggih, ten mriki mawon kula pon pokok men ten mriki ten sanggar mawon kula ngaten. Anu wonge sing ajem mriki nggih. Ajem mriki. Jenengan nggih sami to? Padha, wonge nggih ajem mriki nggih. Dadi tenggo ten mriki mawon nggih. Niki kula nggih Mbak Atika lagi ngumpul nggih. Nah, lah kelo-kelo. Alhamdulillah. Iki yotrone. Duwite nggih nggih. Mekan jenengan sekseni nggih, Mbak Alisa. Sekseni kula nggih. Niki pojangkep artane. Alhamdulillah. Sesuai aplikasi. 95 juta. 95 juta. 95 juta. Soalnya regane pancen semono. Juta opo? Mesti mobil apik iki. 95. 95 juta. Oh iya. Aku yo regane arep tak gawe 95 likur wida. Oh, sang. Sangang puluh lima. Wah, alhamdulillah guys. Wah, akeh banget iki. Dari nunggu temen iki niki. Nunggu yang iki. Lah, iki. Iki. Trontong. Niki. Niki sinten ya Mbak? Lah niki wau sing jajaran genjang wau. Mas Persegi niki. Pripun? Lah nggih niki sing ajeng dadi piyayi niki bagus. Oh niki sing bakule. Bakule niku nggih operasi. Niki mbake kata-katane rapenak kula kinten bagus. Napa kurang bagus ngeten iki? Bagus napa elek, Bu? Bagus. Matur nuwun. Kok mboten trima lho. Iki sing ajeng kula anu nyuwun seksine nggih kula laleh niki nggih. Nyuwun seksi. Nggih. Padha Mbak Elisa. Niki nggih. Oh sami. Kepeneran nggih. Kebeneran. Opo? Lah kok yo dilalah nggih. Lah nggih. Dadi iki iki nggih sanggar. Kelerasan banget iki doning sanggar pasang. Yuyati. Dompetmu ki keri murka kowe wong-wong iki. Wis ditentukan dompetmu ki keri malah iki. Walah. Ketek dompet emang ya wis katut e. Dompete iki keri malah ngunuk wae. Mbok dakek ngendi dompetmu mau? Enek isine ora, Mas. Mau ngendi dompetku? Dompet. Walah. Dompet tetukon kok sangat. Glek. Mobile. Ini to. Bu Yati ajeng napa mriki? Niki. Ajeng napa jenengan? Niki kula tumbas niki, Mbak Nom. Lho, kula ajeng tumbas niki mobile. Lho. Iki sing tak kirim, Mbak. Jenengan iki piye to, Mas? Setire ning jiwa, terus setire kiwa. Rime ning temen. Rime. Lagi yang ni, lagi yang kerak isan kene kerak. Apa ya bude? Lagi, paspor pilih jari ini. Mungkin ya, nur saya mau nikah dos piti toh. Mbak Anu masih mudut mobil. Mudut mobil. Tinggi sanggar. Tinggi sanggar. Ya Allah, matur nuwun sangat Mbak Anu. Lagi juga lo, luwe Mbak Matur ya Allah, terima kasih. Matur nuwun. Mbak Elisa, gak sedoyo mawon nih. Nih kularian, kularian. Saat ini ngeten. Niki banjengan ku tenang, niki ajar numpak gambar yen. Niki ki tenan, jadi Mbak Elisa yang buku mobil. Kan kemarin sangang puluh kan gak mau dia. Terus tak unggah ke sungo limo ya, oke lah aku. Ya tuku nang sipur. Iya. Bude, ini harus mudah nang sipur tau. Sangang 6 likur aku. Loh. Sangang 6 likur. Iki mas kumpul kape pembeline kayak kepiye mas pur. Kuwi regane semono padha dek nawake 95 pokok men pundul saka 95. Saiki mobile nang endi ngono wae, Mas? Lho, mengke riyen niki pokoke sing regane dua-dua nggih kula culke to nggih wong padha to nggih. Aku wis siap lho 95 yuta, 95 yuta. Iki sing nyatane to sing nyatane kula dhisik. Lho ya ora sasen lho Mas. Iki kok ngene iki to dodolan. Wah, ora bener iki Mas Pur iki. Mobilmu regane pira? 120. Tak tuku 170. Waduh. Wah. Nggih kula rugi no. Lho kok rugi? Jenengan ajeng tuku pinten? 170. Kula nek mboten 120 mboten kula colke.
Mbak Anu pinten mau? Iku jarene empon deal 95 juta niki. 95 95. Sangang pulau tak tambahi Rory 6 likur. Puntos, saat ini. Sangang pulau, statuku 100 pitung. Pak Dalijo, Pak Dalijo, nyun maaf punten. Ini yang tinggal rembukan, ini mobil enti. Ini mobil enti, ini gede banget. Lah saat ini barang ini nanya enti. Ini parkiran, parkiran, ini parkiran mesti yo. Kan parkiran ini showroom, showroom. Alah, boten, tenang pun kulau betak. Nanti saat ini. Gak kau lo mas, nego. Jadi pembohongan publik ini. Aku wis kroso, aku wis kroso. Neng dindi sipur ki bola balik gawang ini ki. Wah mengarep ngapusi. Jadi ki setire ten kiwa. Rime ten tengen, cobi boten. Wah, ayo, ayo, ayo. Sebentar, sebentar. Teman-teman sebentar. Budhe Yati tadi ngendika nek duwe mobil arek nganggo topi terus foto ayo gek foto ayo. Yo foto terang mobil ayo. Iki kok nyontol iki kon foto. Saiki sing tak nggon jajal. Pur, kowe. Ayo, Pur, ayo. Iki pripun kula. Jeneng aku jajal. Tumpai sik kene. Rumangsa kok ban saben ngomong kok le werna-werna kowe iki. Gawek-gaweke niku. Jare nek dipijet arep neng meguwa ngono ya. Dipijet nut 14 Prambanan. Prambanan. Ha iya mau digowo ngene keterus Pak Bes. Aneh-aneh. Mengke riyen to? Kula niku ngapusi nggen pundi? Lah ya iki kula nawake mobil gambare niki, bentuke ya ngeten iki to. Ngapusi. Masa ya bener. 120 juta ya lah. Niki wau sing leh nawake ngeten iki. Nggih. Niki sing ditawake. Lah mobil e iki. Nggih, nggih. Ha bener kok. Ini mesinnya ya mobil ini gede. Ini kebohongan publik niki, menjebak niki. Sampean muni mobil gede apa ora? Mboten. Kula ming muni adol niki 120. Asake dene sing do nyangkem rungsung. Sik. Oh, 120 ki 120 juta apa rupiah? 120.000. Iki piwas lho tak jupuk duwite saka bang nganti iki karmu ya karmu kowe iki guyon ning ora pas mosok Mbak Anu marep mbok apusi kudune sing apusi Mbak Anu ki aku makalah sikik pancen korbonsai korbonsai aduh sori niki niki saja niki Pak Dalijo ben saben episode mung tuman ngapusi wae tak pindah program kok piye yo wis kowe pindah program ning anu bae. Berita. Ning berita. Engko sik to diluruske. Mbak Anum nuwun sewu Pak Dalijo, Bu Yati, Mbak Elisa di Atika diluruske. Ki janjane sing kleru ki sapa? Nek rumah saku Mas Pur ya ora kleru lho. Ora kleru. Wong fotone iki barange ya sak ngene iki. Lah lele dek lek tawa ya 120 kok. Tapi kan enggak ada 5 juta. Gur 120 nego tipis ya bener, Mbak. Ya bener. Rangke kula ki dong tahu salah kok. Bener. Lah jane iki pembohongan publik, Pak. Sing kleru ki malah Mbak Anum sampean. Nggih, nggih, nek kan saya kleru. Malah bernafsu. Nah, ini. Aja gumunan, aja kaget. Aja gumunan, aja kagetan, aja penginan. Nek mung gambar, nek mung gambar niku ditelesih tenan. Nggih. Gambare kaya ngono, asline kaya ngopo? Ya iki bener asline ya iki, lek kurang kepiye? Nggih, pas to. Oh, iya bener iki. Gambare ya iki asline ya iki. Kerah aku iki. Iki. Dadi ngene lho mungkin gandang Mas Pur niku istilah iki pelawak utawa dagelan dadi tinggo kebiasaan le guyon nggo sapa-sapa tinggo guyon barang kok ngene tinggo guyon ya ora nggo ngapusi kok lha ngapusi lho ampun ampun wis saiki kanggo pelajaran jajar jajar kita hikmahnya diambil jangan mudah tergiur yo saiki nyanyi more.
Sopo Adik TV. Ingkang makarya sesarengan kalian Hanum Rais Foundation Ugi Center Umat. Matur nuwun sanget. Kinangge malih adicara salajengipun. Atas-atas kondoripun mugi tansah tetep sinanding kebagas parasan pinaringan sehat ingkang mumpangat lan salam rahayu. Nuwun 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 matur nuwun.